Kakang Tuladha, punawi wonten buta munggah kayangan. Lah, lah apa to? Ah, kayangan ki nek dienggo pakarti sing ora becik. Wong lupong bener digawe luput, wong luput digawe bener. Ah, ana-ana wae. Wonten-wonten mawon. Lah butane papane teng Madyapada kok ning munggah ten kayangan. Sinten Kakang? Duka dipun timbali. Yaksa sapa? Dewa Amral. Kowe sapa? Kowe Bathara Guru. Iya, pancen ulun Bathara Guru. Wah, Ndha Kamal dewa. Dewa Amral. Iya. Ulun Bathara Narada. Wis ngerti. Ya wis. Ulun ngabari kok. Ana wigati apa dene kita munggah ning kayiwangan? Teka kebangeten. Kowe dewaning para dewa teka dadak kowe takon kelawan apa sediane Dewa Amral munggah ning kayiwangan? Ingkang angka loro. Mesti wae kowe wis weruh kahananku kuwi sapa. Nadyan aku wujud kaya ngene mestine kowe ora bakal kekilapan jernyatane kowe kuwi dewa ingkang bisa nyawang agal lan alusing titah. Ning merga saka kelepetan kalawan tumindakmu ingkang angkara murka kowe bakal gawe hukum marang wong sing tanpa dosa. Wekasan peteng paningalmu ora iso nyawang sapa aku. Kebangeten kowe Bathara. Kakang Tuladha, punawi teka menika tetak titah ingkang tiwikrama. Ah, panjenengan nembe prisa menika dos pundi? Darma Kusuma sajahipun boten nglilakaken kadang-kadangipun dipun hukum wonten ing Kawah Candra Dimuka. Ayo mula balekno dulurku papat Bathara Guru. Yen ora mbalekke dulurku papat, oh, kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Ah! Bathara Narada ora mlayu. Ae jek yaene kok mlayu. Iki isih bengi, ora sesuk mlayu-mlayu iki neng awak sehat wal afiat. Iya. Ora wedi karo. Ah, ora wedi ki ngapa? Aku kulino weruh buta kok kon wedi. Bathara Guru, wis doyak wae pancen lagi kepanjingan tumindake ingkang ora prayoga. Aja mendha, aja kendhe yen durung kapok Bathara Guru ya. Oh. Kadanging pun Kakang Yayi Werkudara ana ing kalodhangan nggone Siadi jugar sawetara nggone nglakoni tapa brata semono uga pun Kakang. Satemenipun Kakang nedya nyuwun priksa kelawan sira Yayi Panenggak apa ta sababe dene Siadi manjing ana ing sanggar pelanggatan. Nganti pun Kakang uga manjing ana ing sanggar pelanggatan klebu kadangira panengah apa dene kembar. Uga ora keri mapan ana ing sanggar pelanggatan Dimas Werkudara. Marata gagi pun Kakang paringana dawuh pun Kakang Blabarana apa ta sejatine ingkang dadi niat niating Siadi Njodipati Yayi Sena. Barep kakangku Werkudara kepiye? Yen pancen wis ana dawuh, aku bakal matur ngersane barep kakangku. Nanging yen durung ana dawuh, aku wedi yen to aku ndhisi marang wasesaning Ratu Ngamarta. Mula gandeng dina samangka wis ana dawuh, mula aku bakal matur ngersaning barep kakangku. Kuwi ingkang ndak anti-anti Dimas Werkudara. Mara gagi matur kelawan pun Kakang. Jejering Pandhawa urip ana ing alam padhang, sayekti ana ingkang ngijekake. Ya kuwi merga saka Babu Kunthi lan sawarga, ya kuwi Bapa Pandhu Dewayana ingkang semapan ana ing alam pamancat, mapan ana ing tepet suci. Mula gandeng Pandhawa ora digula wentah dening Bapa Pandhu. Pandhawa urip ana ing alam padhang digula wentah dening Babu Kunthi. Monggo dina samengko Babu Kunthi isih sugeng ana ing alam donya. Wondene Bapa Pandhu wis ora ana, wis mapan ana ing tepet suci. Mula Pandhawa duwe kewajiban kudu bisa nyuwargake kelawan wong atuwane awake dhewe, ya sudarmane awake dhewe, ya kuwi Bapa Pandu. Dina samengko niatku nggonku mapan ana ing sanggar Planggatan mung kepengin netepi karo darmane anak ingkang kudu bisa nyuwargake kelawan wong tuwa. Werkudara, nggih. Apa ta sababe dene Siadi matur kang kaya mengkono? Apa Kanjeng Rama Prabu Pandu Dewayana durung kepenak nggone mapan ana ing tepet suci? Durung prayoga nggone sowan marang ayunaning Gusti Yayi Sena. Baru kakangku. Dina iki aku bakal cerita sejatine apa ingkang kelakon ana Kayiwangan Suralaya. Cerita babakan apa, Yayi? Babakan sudarmane awake dhewe, Bapa Pandu, ngerti yo? Yen to tekan dina iki Bapa Pandu durung entuk kasuwargan. Bapa Pandu durung entuk swarga. Nggone sowan ngersaning Gusti kudu manjing ana ing kawah Candradimuka, papan pasiksaning para menungsa ingkang tumindak ora prayoga. Kusik Werkudara. Saelinging pun ngakang Kanjeng Rama Prabu Pandu Dewayana mono mujudake sawijining nalindra ingkang tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu nengenake marang para kawula ora nate tumindak ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman. Nanging sabab apa sugenge Kanjeng Rama Prabu Pandu ingkang mengkono mau teka sedane mapan ana ing kawah Candradimuka dudu babagan tumindake. Nanging ngerti yo, wong urip ana ing alam padhang ora perkara nggone tumindak, nanging perkara nggone duwe utang, nanging perkara nggone duwe silian nalika urip ana ing alam donya. Mula nalika sowan ngersaning Gusti mongko utange durung iso disaur, nggone nyilih durung iso dibalekake, kuwi tegese isih duwe tanggungan nggone sowan marang ngersaning Gusti. Mula kudu nyaur ana ing kawah Candradimuka. Bab utange Kanjeng Rama ingkang sira aturake kelawan pun kakang mau nalika Bapa Pandu nyuwun ngampil wujuding Lembu Andini merga pangebang-ebang panyuwune Babu Madrim saka tresnane kelawan garwane. Bapa Pandu nyuwun ngampil Lembu Andini kinarya titianing Babu Madrim nganti kawetu pangandikaning Bapa Pandu sesuk yen mangsa kala wis tekaning pati saguh manjing ana ing neraka, saguh manjing ana ing Candradimuka. Mula nganti tekane nalika Bapa Pandu sendal mayang dening dewa ora dicemplungake ana ing kasuwargan, nanging malah dipapanake ana ing neraka utawa ana ing kawah Candradimuka. Ora merga tumindake Bapa Pandu nalika urip ana ing alam donya, nanging merga nggone wis duwe utang kalawan para dewa. Wekasan Bapa Pandu kudu nyaur apa sing tau tate dingendikake mapan ana ing kawah Candradimuka. Werkudara, nggih. Apa sira ngerti dhewe lelakon kuwi teka teteh temen nggonira matur kelawan pun kakang nalika Bathara Yamadipati nyendal mayang karo Bapa Pandu nyebar kemayan kabeh wong sak praja padha mati utawa turu kepati. Mung wong loro sing isih melek, aku karo kakek Abiyasa. Mula aku iso weruh kahanane Bapa Pandu, nanging kakek Abiyasa paring dawuh kelawan aku yen to Pandhawa durung titi wanci nyuwargake kelawan wong tuane. Sesuk yen Pandhawa wis dewasa, Pandhawa wis padha gedhe sarta wis padha bisa ngulir budi ngasah kadewasan, duwe kewajiban kudu bisa nyuwargake lawan wong tuane, ya kuwi Bapa Pandu Dewayana. Mula niatku manjing ana ing sanggar Planggatan ora bakal kendho lan ora bakal aku metu saka sanggar Planggatan yen durung ana tandha-tandha dawuhing dewa wong tuaku ya sudarmaku Bapa Pandu Dewayana munggah ana ing kasuwargan kanthi srana semedining anak-anake ya kuwi para Pandhawa. Aku mbarep jlampur apa dene kembar semedine ora tinampa taunana windanana ora leren nggonku nglakoni tapa brata ning sanggar Planggatan iki mbarep kakangku. Kadanging pun kakang Nyai Werkudara ya ta yen to pancen kaya mengkono niating Siadi aja mung Siadi pribadi ingkang darbe niat nyuwaragake kelawan Kanjeng Rama Prabu Pandu, nanging pun kakang uga bakal sakbiyantu kelawan niating sira Yayi Werkudara. Ora bakal pun Kakang metu saka sanggar pelanggatan lamun durung kasembadan Kanjeng Rama munggah ning kasuwargan jati Yayi. Semantun ugi kula Kakang Mas. Mboten badhe kula medal saking sanggar pelanggatan menawi para Jawata dereng paring kanugrahan dhateng Kanjeng Rama nginggahaken Kanjeng Rama sawarga wonten ing swarga Nur Kastuba Kakang Mas. Wis mantun ugi kula Kakang Mas mbati nderek kersa maduka Kakang Mas Jodipati. Wis mantun ugi kula Kakang Mas, kula namung badhe nderek kersa maduka Kakang Mas Jodipati. Yen pancen kabeh wis padha manunggal, tak kira yen to Pandhawa 5 dadi siji nggone nglakoni semedi. Nyuwun supaya dewa paring pangapura marang Bapa Pandu lan Babu Madrim. Saya sentosa kekuatane para Pandhawa ingkang mengkono saya anyembuh kasembadaning sedya. Iya iya Yayi Werkudara pancen kepara nyata mengkono Yayi. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Oh. Dereng ngantos paripa sami mbal wacana kasaru nalika semanten ingkang rawuh wonten ing sanggar pelanggatan nenggih utusaning Sang Hyang Jagat Girinata nenggih Jawata ing sidhe pangdal-dal Sang Hyang Pikula Narada ya Sang Kanika Putra anjlok madyaning sanggar pelanggatan akarya kaget sangganing para Pandhawa wau. Mendalon tata trapsilanira om ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta. Yen ngandika magawe apranta. Werkudara, nggih. Durung nganti paripurna anggonipun Kakang nampa aturi Rosiadi. Iki kaya rawuhing Sang Hyang Narada ana ing sanggar pelanggatan. Wah, iya. Narada kakekku rawuh ning sanggar pelanggatan gagi timbalana wigatine apa? Nunamit pasang Kalimantabe tinebina ing laduni dumawahing tawang tuwang. Nuwun sewu pukulun. Sarawu paduka keparenga ingkang wayahpun Puntadewa ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepoda paduka ewang adi pukulun. Awar kencang warudaya pak pak pong pak pak pong. Mbok bolong kali sedhe sapa sing gawe? Ya ya Puntadewa. Ulun tampa karya Bombong Tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya kulup Darma Kusuma. Kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan pukulun. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Iwang Adi pukulun. Ah ya wis ora kurang prayoga. Nggone ulun prapta ning sanggar pelanggatan Praja Ngamarta. Narada kakekku aku ngaturake sembahku katur. Ya Werkudara ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana ya Bratasena. Tak gegem dadiake jimat. Pukulun bekti kula kunjuk. Permadi tak tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana ya Janaka. Kula pundhingga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Pukulun bekti kula kunjuk. Ya pukulun bekti kula kunjuk. Ya nek kula sedewa ulun tampa karya Bombong Tiasuna ora liwat pangestu ulun tampanana ya kulup pinten tangsen. Ya kula pundhingga jimat paripe, nok-non kula pundhingga jimat paripe pukulun. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Wis ora kurang prayoga prapta ulun ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta dina samengko. Pukulun ndadosaken kaget raos ing manah kula. Rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun duh pukulun sesembahan kula. Menawi wonten dawuh saking Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah menapa menggah pengendikanipun Sang Hyang Bathara Guru kepareng hamba barana ingkang sejati. Nanging dene rawuh paduka menika wonten kaperluan pribadi tumunten hamba barana ingkang dhateng wayahpun Darma Kusuma pukulun. Ah, dalah ngene ya. Puntadewa. Ulun jarwani ya, Nger. Sejatine prapta ulun ana ing sanggar pelanggatan iki merga diutus dening Sang Hyang Jagat Girinata. Ya Sang Hyang Bathara Guru supaya merpeki marang jeneng kita Puntadewa. Merpeki dhateng jasa kula. Ya, pancen mengkono. Wigatosipun menapa dene paduka kepareng Iwang Pikulun Bathara Guru utusan lan Pak Bathara Narada paduka Sang Hyang Pukulun merpeki dhateng wayahpun Darma Kusuma. Ah iki ngene ya, Nger. Cetha dawuhing Sang Hyang Jagat Girinata yen ta ulun kadhawan mudhun ana ing jagat mapane ana ing sanggar pelanggatan negara ing Ngamarta. Wontene wigatine Sang Hyang Bathara Guru nalika semana mung paring dawuh, Kakang Narada kula aturi rawuh utawi tedhak wonten ing kayu anu menapa Ngamarta. Ora usah kesusu. Ah. Tedhak ana ing Ngamarta supados nimbali sowanipun wayah kula pun Puntadewa. Dadi ulun tedhak ana ing sanggar pelanggatan iki nimbali kelawan kita supaya ulun boyong marang Kayiwangan Suralaya ngadhep kelawan Sang Hyang Pikulun Manikmaya. Mengkono munggo wigatine ulun sowan ana ing negara Ngamarta rawuh ana ing sanggar pelanggatan iki Puntadewa. Mekaten pukulun. Ya. Menawi tetila mekaten dosa menapa ingkang badhe kula sandhang menawi kula pantun handuwa keparengipun Sang Hyang Jagat Girinata. Dinten sakmangke monggo pukulun kula dherekaken bidal dhateng Kayiwangan Suralaya. Dadi kita ora duwe rasa panyakra bawa sing ora prayoga. Kula namung sumarah dhateng pepestenipun Sang Hyang Jagat Giripati. Sumangga anggenipun badhe anjenengan bur dhateng kawontenanipun pun Darma Kusuma. Ah, dalan to pancen kaya mengkono. Ayo. Bareng lan saklaku janta ulun budal ana ing Kayangan Suralaya, ulun ajokake ana ing ngersaning Sang Hyang Jagat Girinata. Wah. Narada kakekku. Werkudara piye? Kowe sadurunge kowe budal nganti mbarep kakangku. Luwih desa apa keparengake aku tak nyuwun priksa. Aku tak takon karo Narada kakekku. Arep takon apa? Iki ora tanya jawab kok takon-takon. Ana pitakon ing tak takokake karo Narada. Takon perkara apa? Apa sababe dene mbarep kakangku ditimbali ana ing Kayiwangan Maragage? Kudune ana dasare. Dasare apa? Titah ditimbali ana ing Kayiwangan tanpa dasar. Kuwi tumrap aku duweni panyokra bawa sing ora prayoga lawan Sang Hyang Jagat Girinata. Werkudara? Nggih. Nek bab perkara apa ta sebabe ulun mboyah ngerti. Ulun mboyah ngerti apa ta sebabe dene Puntadewa tinimbalan sowan ana ing Kayiwangan ulun ora ngerti. Ora ngerti apa janjane kowe ngerti ning goro? Ora ngerti. Ulun mboyah ngerti. Ulun ki ming dewa dikongkon saumpamane. Dewa watu diuncalke ngalor ya ngalor, ngidul ya ngidul. Wah, dadi kowe ora ngerti? Ora ngerti. Apa sababe Puntadewa ditimbali kowe ora ngerti? Ora. Ora goro. Ora. Yen goro piye? Manut. Wis, oh, saiki piye? Kendel to Narada? Ayo. Nek nganti aku goroh, manut. Yen nganti kowe goroh, muga-muga tetel nggone dadi dewa. Dadi dewa sing bodho lunga-lunga kaya kebo, dadi dewa sing ora ngerti karo kahanan, dadi dewa sing ming dadi kongkonan, ora ngerti alang mujure. Muga-muga mandya ucape Werkudara. Sik, sik, sik. Ah, aja ngawur kita kok. Nyepatani iki rak sithik wae. Nyepatani kok pirang-pirang. Ah, nek mandi ra ya cilaka. Tegese yen kowe wedi tak sepatani, kowe ngerti ning kowe goroh. Ngene ya Werkudara. Apa to sababe dene Puntadewa katimbalan sowan? Merga sebabe Puntadewa kuwi duwe keluputan. Luwute barep kakangku nggo napa? Wani ngagem asma Puntadewa. Merga nganggo jeneng Puntadewa kuwi Puntadewa keluputan, mula tumuli bakal ditimbali dening Sing Hyang Jagat Girinata ana ing kayangan Suralaya. Wah, sih aku tak takon. Nganggo jeneng Puntadewa kuwi kok diluputke mergane apa? Mergane jenenge Puntadewa kuwi. Tegese Puntadewa kuwi apa? Wah, malah kowe takon karo aku, aku ora ngerti kok malah kowe takon karo aku. Puntadewa. Punta wiluhur dewa wis ngarani tegese keluhurane ngungkuli Jawata. Nah, kene ngerti. Punta wiluhur dewa wis ngarani tegese keluhurane ngungkuli dewa. Mula luput tumraping kadewatan. Nah, keluhuraning titah kok ngungkuli para dewa kuwi luput dening Sang Hyang Jagat Girinata dianggep luput. Mula Puntadewa bakal tinimbalan sowan ana ing kayangan Suralaya. Sing kapindho Puntadewa kuwi nadyan titah ning wani nganggo gelung keling. Monggo sing nganggo gelung keling iki para brahmana, para resi pinandhita ingkang wis buntas kawruhe kayata Resi Kanwa, Resi Abiyasa lan sakpiturute kuwi wenangke nganggo gelung keling. Merga uripe meh sak traju sak bobot kelawan para Jawata. Ning Puntadewa ki ratu, Puntadewa ki nalendra, ora diwenangake nganggo gelung keling. Kuwi nerak lan waler. Mula Puntadewa uga bakal dipidana nggone keluputan nganggo gelung keling. Maksud aku tak takon. Kena ngopo le ngluputke Puntadewa nganggo gelung keling kok lagi saiki? Ora mbiyen dek nalika Puntadewa isih bayi utawa isih cilik. Kena ngopo lagi saiki? Biyen-biyen dewa ewuh apa? Ah sibuk. Biyen isih akeh tanggapan. Dadi urung iso ngluputake saiki wis arang-arang iki pikirane wis tekan ndi-ndi. Wah, wangsulan ora maton. Lah kula ya ora ngerti wong ulun ki mung dadi kongkonan kok diluputke piye. Mula wektu dina iki yen Puntadewa munggah ning kayangan ditimbali karo Bathara Guru, aku sing ora entuk. Lho, kok kita sing ora entuk? Sing keluputan bae wis sago bakal nampa keluputan nampa pidana. Kok kita sing ora entuk? Merga Puntadewa kadangku tuwa tur uga aneh. Aneh perkara apa? Yen pancen Bathara Guru ngluputke Puntadewa, kena ngapa utusane utawa dadak utusan Bathara Narada? Yen pancen kepengin ngluputke Puntadewa, yen rawuh ning Amarta ya rawuh dhewe, rasah kongkonan dewa kaya cemplon kaya. Wis. Sampe ora dicatet metu piye. Kita karo dewa sak penake dhewe ora. Gandeng Bathara Guru le nimbali Puntadewa mung kongkonan. Mula dina iki Puntadewa ora budal dhewe ning uga dat ana wakile. Lho, piye ta iki? Puntadewa diwakili sapa? Aku sing dadi wakile Puntadewa. Lah piye iki kok dadi wakil do wakil piye iki? Bathara Guru ora rawuh dhewe ming wakil Bathara Narada. Mula sowaning Puntadewa ya kudu diwakili adine lanang, ya kuwi Satya Jodipati, ya aku Werkudara. Mboten namung Kakang Mas Jodipati klebet kula saged dados wakil. Mboten namung Kakang Mas kekalih kula ugi dados wakilipun Kaka Prabu. Inggih, kula inggih dados wakilipun Kaka Prabu Puntadewa. Iwang Mikro Narada. Nek wis pancen padha ngono ya wis. Puntadewa piye piye? Puntadewa piye Puntadewa? Diwakili kita gelem apa ora? Kula namung ndederek kersanipun kadang-kadang kula. Barep kakangku ora usah kuwatir. Wah, wis tak lakonane. Aku jlamprung apa dene kembar dadi wakile Puntadewa kakangku. Ah, Werkudara iki pancen cah pinter. Puntadewa ki wong ora tau gelem omong, nek omong pisan ya Mbebayani ning mesti mung bakal manut merga Puntadewa ki ora tau gelem gawe tatu ning wong liya. Ora gelem gawe tau tate gawe gelaning wong liya. Ning yen Werkudara ingkang munggah ning kayangan iku mesti nampa pandangan ing Sang Hyang Jagat Girinata mesti wangsulan tirik-tirik kae. Wah, ya wis ben sakarepku. Ha, wis karepmu, karepmu. Butuhe kita dadi wakiling Puntadewa. Ya. Ya wis nek panjenengan kaya mengkono, Werkudara Janaka kembar ulun boyong marang kayiwangan. Ning sing prayoga kanthi watak panglemunan wae, nggih aja nganti kawistara mengko mundhak dadi gegering para putra. Ngestake dawuh. Barep kakangku aku njaluk pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara Janaka kembar Surtiti ngati-ati duga-duga digawa ulun kondur makayangan ya nggih. Sembah kula ingkang nderekaken jeneng paduka. Wanodya Yutama ngambar arum. Ngambar arum sang kusuma. Gembrang-gembrang yen ngandika. Garwaning pun Kakang Drupadi eneng apa gawe kaget sira yayi mlebu jroning sanggar pelanggatan. Katon nggonira manangis Yayi Wara Drupadi mara gage matura. Ana wigati apa dene nganti kaya mengkono nggonira netesake waspa putri Pancala garwaning pun Kakang Yayi. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana sinuwun. Mboten nginten babar pisan sapengkeripun Pandhawa sekawan binayong dening Sang Hyang Jagat Girinata lumantar Sang Hyang Narada teka paduka wentala nyumurupi dhateng bidalipun kadang sekawan ingkang namung sakmangke badhe linarapaken wonten ing juranging kasangsaran. Gumaregel manah kula dupi kula nyumurupi bidaling kadang-kadang paduka. Menapa mboten wonten ceceking penggalih paduka ambelani dhateng kadang sekawan ingkang pranyata mboten lepat. Nanging sagah nyorohaken pejah gesangipun kinarya nambak dhateng sugengipun paduka sinuwun Puntadewa. Menapa paduka mboten kemutan bilih negari Ngamarta menika krana anggenipun Werkudara rayi paduka netesaken sarta mbudidaya babat wana marta inggih krana pambudidayanipun pun Arjuna inggih permadi. Nanging sareng negari menika wujud saring wana menika dados praja piyambakipun boten sami kepengin dados nalindra nanging sedaya dipun pisungsungaken dhateng kadang werda. Tresnanipun kadang taruna dhateng jengandika ingkang semanten menika kula nuwun pangapunten. Teka boten wonten liru menapa-menapa saking penggalih paduka. Menawi ngaten saged kula sebat bilih paduka menika nalindra ingkang lila legawa lair trusing batin. Sampun malih brana picis nadyan sugeng paduka dipun suwun dening tiyang sanes badhe dipun ikhlasaken. Nanging nyatanipun sedaya kala wau namung kandhek wonten ing pangucap nanging boten kababar dadi pakarti. Nyatanipun paduka satunggiling nalindra ingkang mentala nyumurupi muntrating maros saking kadang piyambak sinuwun. Jonggoringa jonggoringe netra lir Baskara ong tutu mengolir guwa sela mangleng ong ladal ora kaya Cina coking bajra lungit penggalihku bareng aku midhangetake ature Wara Drupadi. Karo aku wong ayu nek ora tok elingake wola dalah. Ora weruh kahanan ingkang sak tenane dewa ora mbalekke adhiku papat. Sungsang bawana balik kayiwangan negani ati. Nuwun sewu nggih. Kula menika ngantos gumun sampun ngonten 7 dinten menika anak Prabu lenggah wonten ing sanggar pelanggatan mongko pendak-pendak besem dupa ratus kukusipun kumendheng ngantos ngebaki ngantariksa menika sedyanipun menapa kula ajeng nyuwun mriksa nggih. Paman Arya wonten timbalan kabar sing kula tampa Pandhawa mapan ning sanggar pelanggatan niate Pandhawa gawe srana nyuwargake Paman Prabu Pandhu Dewayana sing isih disiksa ning Kawah Candradimuka merga tau tate sumpah praseta yen to diparingi ngampil Lembu Andini Paman Prabu Pandhu sagah mapan wonten ing Kawah Candradimuka. Lah sakniki kelakon anak-anake do bingung kepengin nyuwargake wong tuwa. Lajeng ngandika mapan wonten ing sanggar pelanggatan menika menapa badhe ngrencangi dhateng para Pandhawa anggenipun nyuwargaken tiyang sepuhipun menapa gadah nuwun sewu gadah panjangka sanesipun. Sinten sing kandha kula ngewangi Pandhawa? Ora sudi kula ngewangi Pandhawa. Sing kula jaluk gandeng mriko njaluk supaya wong tuane disuwargake. Kula yo njaluk supaya penjaluke Pandhawa aja kaleksanan lan aja kelakon. Angka 2 Pandhawa ndang cupeta mudhar nusul gerangane. Ngaten. Nggih. Pripun Kakang Durna? Setuju. Setuju, setuju. Sampeyan niku pendhita kok nuwun sewu, malah ngrajangi pakarti sing boten-boten. Lho, nuwun pripun Dipati? Sampeyan niku pirsa piyambak, Pandhawa niku dadi mungsuhe anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Duryudana menika mung langsung ngendikaken nek Pandhawa isih urip. Nek Pandhawa isih urip, anak Prabu Duryudana menika lenggah dampar ke Prabu Negari Ngastina menika mboten jejem, mboten ayem, mboten tentrem. Mula wis dadi niate anak Prabu Duryudana supaya iso gawe patining para Pandhawa. Niku sampun trep. Nek Pandhawa tekaning pati anak Prabu Duryudana ayem. Nek Pandhawa mboten wonten ning jagat, Pandhawa wis ngatang-atang dadi batang, anak Prabu Duryudana menika tentrem, ayem, gunem, jinem. Omongane iki. Bodona. Wonten dawuh, wonten dawuh. Supaya kelakon panjangkanipun ingkang putra Ngastina panjenengan pendhita. Nggih, nggih, nggih. Anggenipun besem dupa cacahipun wonten pinten? Supaya gampang kelakon 27. 27 iji disumet bareng. Lajeng mangke menyan menika menyan ingkang sanes menyan putih. Menika dipun obong cacahe 7. Sareng kaliyan dupa cacah 27. Oh nggih. Menawi saya gampang kelakon panjangkane Pandhawa tekaning pati bakar iwak gagak karo garangan. Oh. Karo kirik. Oh. Niku panjenengan panyuwune bakal ditampa dening panguwasaning Jim Setan Priprayangan. Mangke tumuli Jim Setan Priprayangan menika ngrubung dhateng para Pandhawa njangka patine para Pandhawa. Lho. Matane para Pandhawa niku angel mijet wae ngranti. Jan jan lah kok dadi kaya ngene kahanane. Lah ingaten panyuwun menika mboten kula suwunaken dhateng panguwasaning dewa. Sing kula jaluke panguwasaning dewa supaya panjaluke Pandhawa aja kelakon ning bapatine Pandhawa dijaluke karo dewaning panggoda pangrencana. Menika leres, Ger. Pandhawa tata gati wisraya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana. Om Hyang Pandya Betari Durga ingkang rawuh. Tobat tobat pancen kepara nyata mengkono Duryudana aku merpeki kelawan sira putuku bocah bagus ana ing sanggar pelanggatan negara Ngastina. Ih kasinggihan mekaten. Merga nggonku mambu iwak gagak. Ngandel ora, ngandel ora. Sukses, sukses basa. Inggih. Sartane dupa menyan ratus ingkang mangambar-ambar nganti tekan dandang mangure. Kasinggihan mekaten. Kula ngertiya kabeh penjangkamu mengko bakal kelakon. Liripun paduka paring dawuh mekaten. Sawise kowe nganake tapa brata lan ana panyuwunan ingkang wis pun yang midhangetake yen to kepengin pati ning para Pandhawa nalika semana ulun tumuli sowan ngersaning Sang Hyang Jagat Girinata. Lan nuwun njaluk marang ngersaning Sang Hyang Jagat Giri pratingkah supaya gawe srana pati ning para Pandhawa lan ngertiya kula ngertiya. Yen to dina samengko Hyang Jagat Girinata wis saguh. Wis saguh bakal dadi jalaran pati ning para Pandhawa ingkang mengkono ora suwe meneh Pandhawa bakal sirna marga layu kowe dadi ratu ingkang tentrem lahir lan batinmu ngger jagat Bathara. Bener ngendikane Kakang Durna pancen titis titis titis. Latihan kok. Ah nggih. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ijo ijo. Nang kejaba saka kuwi ya Duryudana ngerti ya. Nalika kowe nyuwun kalane Yangmu Pandya Betari Durga kowe uga mbatin lho. Kowe aja lali. Ih. Kula mbatos menapa? Kowe sago sesuk upama kowe tekaning pati sak kurawamu. Yen Pandhawa tekaning pati kowe sago sak kurawamu nggonmu mati besok. Kowe ora bakal entuk dalan padhang, nanging kowe bakal dadi balaku, dadi sukma sangsaran. Wondene kuwandanmu lan kuwandaning Kurawa kabeh dadi panganing baju barat, kowe wis janji lho, kowe sumpah lho. Kula mboten lho, Ger. Mangga piye? Kabeh pokoke. Kabeh kudu dadi panganing baju barat. Oh, lole, lole. Kepiye Cek Pate, Cek Pate? Inggih. Sagah lahir batin. Sagah lahir batin kasinggihan mekaten. Ya yen pancen kaya mengkono. Ngerti ya dina samengko mengkari ngenteni. Kowe ora usah dadak lunga menyang ndi-ndi, ora usah dadak tindak menyang ngendi Duryudana. Cukup aku wae ingkang ketapake para wadyabala saka dandang mangure. Niti priksa kanan negara Ngamarta. Mengko yen to Pandhawa kabar wis tekaning pati mengkari ngejeki negara Ngamarta aja pisan-pisan wani ngejeki negara Ngamarta mengko mundhak ana panyakrabawa sing ora prayoga saka para putra Pandhawa. Ih, ngestakaken dawuh. Pasewakan jroning sanggar pelanggatan dibubarake. Suka-suka parisuka kembul nada Andrawina seneng ropyan-ropyan sak bodonge wetengmu sak seneng-senengmu Pandhawa wis bakal tekaning pati. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kakang Naroda punapi ingkang kula suwun sowan wonten ing kayiwangan menika Puntadewa menika teka Werkudara Janaka tuwin kembar ingkang abiyantara ing ngarsa ulun Kakang. Ah menika ngaten. Karena anggen paduka miji dhateng pisuwanipun Puntadewa menika namung dapur wakil ing Naraka ing sithik paudal-udal. Mila sowanipun Puntadewa inggih namung dapur wakil menika nami sak traju lan sak bobot. Ing matur mekaten menika pun Werkudara sampun boten kirang-kirang anggen kula budidaya nyowanaken ingkang wayahipun Puntadewa iwadene Werkudara mboten kepareng malah piyambakipun ingkang minangka dados wakilipun Puntadewa. Ah kula sumanggaken di. Perkawis menika mangsa borong dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada menawi ngaten mboten dados menapa Kakang. Ing mekaten kula badhe andangu dhateng sowanipun Pandhawa sekawan. Nah kula semanggaaken. Ning atas-atas lho Di, sajaipun Werkudara sampun sangu dhateng menapa ing badhe paduka tangletaken dhateng titah pun Bratasena. Kakang Narada lenggah ingkang langkung prayogi. Werkudara, nggih. Kita ing minangka dadi wakiling Puntadewa klebu kadang kita Janaka apa dene kembar. Ya pancen bener mengkono. Ing mengkono sapa ingkang bakal dadi juru wicara? Aku. Aku ingkang bakal dadi juru wicara. Mangsuli pandanganing guru kakekku. Ing mengkono Bratasena apa ta sababe dene kadang kita Puntadewa ulun piji krana Puntadewa keluputan wani nganggo asma Puntadewa. Punta ingkang ateges luhur, dewa iku wis ngarani keluhuraning kadang kita persasat ngungkuli marang para Jawata ing angka loro. Puntadewa wani nganggo gelung keling ingkang saknyata mbuyatrep. Lamun Puntadewa jejering nalindra teka ngagem wujuding gelung keling iku ingkang dadi keluputaning Puntadewa. Apa aku mbok parengake wangsulan? Werkudara gage sira arep wangsulan ingkang kepiye? Babagan jeneng Puntadewa mbok luputake merga Punta kuwi tegese luhur, dewa wis ngarani. Mongko nggonmu ngluputke keluputane Puntadewa nganggo jeneng kaya mengkono mau lagi saiki. Monggo sak ngertiku Puntadewa urip ana ing alam padang wis puluhan taun suwene. Wiwit biyen uga wis nganggo jeneng Puntadewa. Kena apa nggonmu ngluputke teka saiki ora biyen-biyen? Bab kaya ngono mau dadi tandha pitakon jroning atiku. Nggonmu ngluputake jeneng Puntadewa mau ora perkara Puntadewa mbok anggep luput, nanging pancen mbok gawe-gawe lan mbok golek-goleki keluputane kadangku. Kuwi ngangka sepisan. Dene angka loro, Puntadewa nganggo gelung keling kuwi uga ora saiki, wis pirang-pirang taun, pirang-pirang puluh taun nggone ngagem gelung keling. Mongko nggone gelung biyen Babu Kunti ya ibuku. Kena ngapa nalika Babu Kunti kuwi gelung keling kelawan si Puntadewa utawa gawe gelung mau diagem dening Puntadewa kakangku. Dewa ora tumuli tumurun ngelekake marang Babu Kunti. Monggo dewa kuwi nggon awas, dewa kuwi nggon ngerti. Kena apa lagi saiki ngerti ento Puntadewa ngagem gelung keling. Kang kaya mengkono aku uga duwe panyakara bawa yen niate guru kakekku utawa manik moyo kakekku iki ora merga pancen netepi kelawan apa kang mbok ngendikake keluputane Darma Kusuma kakangku, nanging keluputan mau pancen mbok golek-goleki merga nggonmu kepengin ngukum karo para Pandhawa utamane Darma Kusuma kakangku. Mung merga saka pokal gawene menungsa sing ora seneng karo Puntadewa tumuli njaluk tulung karo guru kakekku supaya gawe srana patine para Pandhawa. Ya ngono apa ora? Yen luput kowe ngendika luput apa kang aturake, nanging yen bener ora perkara aku kuwi wong pinter, mung merga kebeneran wae nggonku ngucap kaya ngene guru kakekku. Bumi konceng langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh gandrung sabaran katulu wukir moyak mayek. Bocah pinter ya. Mula Werkudara kuwi ora iso basa, ora iso ndodhok merga tumrap Werkudara kabeh wong ning alam donya kuwi digawe padha, ora ana ingkang dhuwur derajate, ora ana ingkang sugih, ora ana ingkang mesti diajeni, kabeh padha titahing Gusti iki pancen padha. Mula ya ora aneh nek pancen pintere ya ngungkuli sak pepadane. Pripun, Dik? Inggih, Kakang. Menapa dipun aturaken Werkudara nyata leres kalan lampahan ingkang kula lampahi. Ya, dalah lajeng menika dados pundi? Werkudara, nggih. Apa kang dadi atur kita ulun buya bakal nyelaki. Kang mangkono tetep Puntadewa bakal ulun patrapi pidana gandeng Puntadewa ora ana. Monggo sing ana adine papat. Aku jlamprung lan kembar ingkang sago nyulihi paukumaning Puntadewa. Lahir batin, ora lahir batin sebab apa? Yen pancen kaya mengkono, kita kepengin hukuman ingkang kepiye? Hukuman aku sing abot dhewe. Aja mertanggung. Aku wong papat ora bakal wegah. Hukuman ingkang abot kita kudu kacemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kuwi sing tak jangka guru kakekku. Ah, Werkudara iki bocah piye to? Anggepmu ki piye Bratasena? Kawah Candra Dimuka kuwi papan sing panas, panase pitung panas marcapada. Lah kok kita kepengin diceplokake ning Kawah Candra Dimuka ki piye? Remuk. Remuk bubuk dadi rempon kewanda kita ning Kawah Candra Dimuka. Wah, wis ben. Remuk bubuk ya ben. Lakonane. Mergo kanthi sarana kaya mengkono apa kang dadi penjangkaku bakal ketekan. Sira darbi penjangka apa? Kuwi dudu perkaramu, kuwi perkaraku. Perkaraku sing bakal tak lakoni. Mula ora usah dadak wigih ringa-ringa gage aku cemplungno ning Kawah Candra Dimuka. Yen pancen kita wis ikhlas, Yama Dipati dewaning pepati ingkang bakal nuntun kita prapteng Kawah Candra Dimuka. Ora usah dadak nganggo dewaning pepati. Aku Jlamprong lan kembar ingkang bakal mangkat dhewe nyemplung Kawah Candra Dimuka. Jlamprong kembar toto-toto tak gendhong cah bagus. Nek nitik dateng kawontenan kados mekaten nika panjenengan badhe kewirangan lho niki. Panjenengan badhe kewirangan. Mboten wonten alamipun dewa kok wriyak kewirangan. Wah sing kandha sapa? Ha wis wong salwangsul dewa kewirangan kok panjenengan nika mesa maida lho. Mangke nek panjenengan kewirangan kula tunggak waru godhong dadap. Menapa menika Kakang? Nerada ora melu-melu, nerada ora melu nggarap. Kembang kapas, kembang kenanga. Menapa Kakang? Menawi sampun nimpas kula mboten melu menapa-menapa. Kakang Trada menika parikanipun kathah. Sae nggih. Sekar pocong. Tinipta jalma. Menapa menika Kakang? Mboten ngertos. Kakang Trada menika werni-werni kemawon. Oh, apa iki? Kutha Pandhawa tata kadewi sraya Indriyaksa sara maruta pawana bana ing Kakang Trada punawi wonten buta munggah kayangan. Lah lha apa to? Ah kayangan ki nek dienggo pakarti sing ora becik, wong lupong bener digawe luput, wong luput digawe bener, ah ana-ana wae. Wonten-wonten mawon. Lah butane papane teng Madyapada kok nika munggah ten kayangan. Sinten Kakang? Duka tipe timbali. Yaksa sapa? Dewa Amral. Kowe sapa? Kowe Bathara Guru. Iya, pancen ulun Bathara Guru. Wah, Ndha Kamal dewa. Dewa Amral. Iya. Ulun Bathara Trada. Wis ngerti. Ya wis. Ulun ngabari kok. Ana wigati apa dene kita munggah ning kayiwangan? Teka kebangeten. Kowe dewaning para dewa teka dadak kowe takon kelawan apa sediane Dewa Amral munggah ning kayiwangan? Ingkang angka loro. Mesti wae kowe wis weruh kahananku kuwi sapa. Nadyan aku wujud kaya ngene mestine kowe ora bakal kekilapan jernyatane kowe kuwi dewa ingkang bisa nyawang agal lan alusing titah. Ning merga saka kelepetan Kalawan tumindakmu ingkang angkara murka kowe gagal gawe hukum marang wong sing tanpa dosa. Wekasan peteng paningalmu ora iso nyawang sapa aku. Kebangeten kowe Bathara. Kakang Tuladha punapi teka menika tetak titah ingkang tiwikrama. Ah, panjenengan nembe prisa menika dados pundi? Darma Kusuma sajahipun boten nglilakaken kadang-kadangipun dipun hukum wonten ing Kawah Candra Dimuka. Ayo mula balekno dulurku papat Bathara Guru. Yen ora mbalekke dulurku papat, oh kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Ah! Bathara Narada ora mlayu. Ae jek yaene kok mlayu. Iki isih bengi, ora sesuk mlayu-mlayu iki neng awak sehat wal afiat. Iya. Ora wedi karo. Ah, ora wedi ki ngapa? Aku kulino weruh buta kok kon wedi. Bathara Guru, wis doya wae pancen lagi kepanjingan tumindak ingkang ora prayoga. Aja mendha, aja kendhe yen durung kapok Bathara Guru ya. Oh. Nyataning kalanggan aglar pandhan moncar tinon lir kekonang surem sorote dan padang kasor lan pajaring purnameng gegono. Kakang Semar. Ah. Dik Kresna. Kurang ajar to kowe. Lungguh ae. Karo Ndara Sinandara, Sinandara, Sinandara sapa? Ana Sinun Prabu Sri Bathara Kena Dik Kresna Kresna. Wah, edan. Ponakan iki yamene iki cahyane abing-abing. Ha dipethik mawon. Wong wis abing. Yo, Semar nggih. Lah kok lagi iki tekan negara Ngamarta. Lah, kabar sing kula tampa Pandhawa nedeng tepekur. Apa, Pak? Tepekur. Teteki wonten sanggar pelanggatan. Iya. Niate Pandhawa apa Kakang Semar weruh? Lah jarene miturut kabar sing kula tampa mrihatinke wong tuane Pandhawa inggih menika Ndara Pandu Pramuka. Kowe duwe apa watu sing rada atos ora? Atos ndase Semar ora watune. Oh senengane ora. Ndara Pandu Dewayana sing tesih mapan teng Kawah Candra Dimuka. Lah iya, lah nggih. Lah apa mbiyen Kakang Semar weruh critane? Weh, lah kula niku melu ngetutke kok. Jaman Ndara Pandu ditangisi ingkang garwa Dewi Mater, Matrim, Matrim. Nalika nggerbini Kang Rayi Ndara Nekula Sedewa ngidam-idam kaworan kepengin nitih Lembu Andini mongko kula kei sapi kula mboten purun. Ben nengke wae to. Nite Lembu Andini mongko Ndara Pandu jaman semonten tresna banget kali Ndara Madrim. Mula saka gedhening tresnane Ndara Pandu kali Dewi Madrim, diudaneni sowan teng kayangan. Jaman semonten kula ngetutke entuk dukane si Manikmaya. Pandu kowe iki kepiye to? Lembu Andini iki titian ulun. Titianing kadewatan. Lah kok kita arep nyilih kuwi njur anggepmu apa ulun kuwi sak pepadamu ngoten niku. Jaman semonten kula ora wani mbelani wong napa sing dikersake Ndara Pandu niku jane ya luput. Ne ya merga saka gedhene tresnane kali Dewi Madrim pekasan, napa sing dijaluk bojone niku diudane. Lah nggih niku sing bener ngoten niku. Ora bojo njaluk kok mung disemoyan semeyan semoyan semeyan. Sesak sesuk sesak sesuk wong lanang model napa kaya ngoten niku. Oh, gayane. Alasane ora ana dana. Nek kaya ngoten kula mboten mathuk. Iya. Ya merga saka gedhening tresnane Yayi anu Kanjeng Paman Prabu Pandu. Ah nggih, nggih. Nganti kewiyos sumpahe Ndara Pandu menawi pukulun kepareng maringaken Lembu Andini benjang pejah kula sampun ngantos tinampi wonten swarga Nur Kastuba ning tinampi wonten Kawah Candra Dimuka kinarya srana anggen kula saged kasembadan ngampe Lembu Andini. Jedir jedir jedir. Ngopo ya Pak bledek doting saut. Bledek kilat nyekseni ngendikane Ndara Pandu. Jare bledek dodol angkringan saiki. Ora nganggo tole. Salah. Nyimping wayang didhepke rene. Ada tendiang-tendiang. Iya nggih. Ah wonten niku critane. Lah niki sepriki Ndara Pandu tesih mapan teng neraka utawi teng Kawah Candra Dimuka. Putrane kabeh mbudidaya supaya iso kelakon nyuwargake wong tuwa. Pancen iku dadi kewajibaning wong anak, dadi kewajibaning putra. Ngoten. Enten niki niki nggih ampun disurasa didahar mentah tok niku mboten. Anak terus iso nyuwargake wong tuwa niku terus tapa terus wong tuane sing maune teng neraka dadi mlunggah teng swarga. Ampun dipangan mentah ngonten niku. Ning niki kabeh dadi pralampita, dadi sasmita. Sing jeneng anak niku wajib nyenengke wong tuwa, wajib iso gawe bungahing wong tuwa. Sing jeneng swarga niku ora kok papan sing becik tok, ning ati sing seneng, ati sing bungah, ati sing bahagia niku dadi swarganing wong tuwa, Ndara. Bekti kula kunjuk pukulun, ya Kresna ulun tampa. Bekti kula kunjuk pukulun. Iya ya Baladewa ulun tampa. Manikmaya. Iya, Kakang Semar inggih kula ingkang sowan. Si Om, iya Kang. Lek. Lek. Padake wedhus ora, lek ora. Wonten menapa pukulun? Kresna kayiwangan Suralaya geger. Disababake pangamuking Darma Kusuma ingkang mekar salirane wujud yaksa. Ulun tulungana Kresna. Ulun tulungana kayiwangan rusak ora karu-karuan diamuk dening si Darma Kusuma Kresna. Arep kowe njaluk tulung daraku Kresna ya? Ora bakal iso nyirep kampurkane Sinuwun Puntadewa. Wis kaya ngono kuwi. Sing jeneng wong nandur kuwi bakale ngunduh, ngono. Wong sing mbibiti kuwi mesti bakal ya ngrasake oleh-olehane. Lah kowe mbibiti itu mindak ala karo Pandhawa. Pandhawa ora kleru, ora luput, mbok anggap luput, mbok anggap kleru merga saka pamotahe Bathari Durga. Iya apa ora? Inggih Kakang. Ah, kowe iki ora pisan ora pindho kok nuruti karo Durga. Saya Durga anggere munggah ning kayangan weh nganggo stocking. Karo nganggo apa? Oh, jeneng apa kae? Tank top. Terus le nyembah kowe didingkluk-dingklukke. Kowe terus mripatmu pendirangan. Kok ngono kok dewa, ha? Terus apa sing dijaluk Durga? Tok turuti mongko penjaluke ala, penjaluke elek. Lah, eleke Durga, alane Durga ngembet nyang atimu. Inggih Kakang, menawi ngaten kula lepat, menawi ngaten kula lepat, menawi ngaten kula lepat. Nek ora dituding-tuding, nek ora dunek-unekke, kowe ora eling karo keluputamu. Lah lajeng kayangan kados pundi? Wis ben rusak. Wong nyatane atimu ya rusak, atimu ya lethek, atimu ya reget. Kulon badhe nebus kaluputan kula sarana menapa, Kakang? Waton kayuwangan sak mangke mboten risak. Ah, yang iso ngewangi kowe ya ming Pandhawa sing mbok clumke ning kawah Candra Dimuka, sing mbok cemplungke Ndara Werkudara Janaka Nakula Sadewa nek ora tok tututi ning kawah. Ah, ndaraku Puntadewa ora sirep le dadi buta. Kakang Semar, muga-muga mawon sarana niki napa penjangkane ndara-ndara kula saged kasembadan. Widen dintosi, dintosi medale Pandhawa sekawan kalih Ndara Puntadewa. Iya, Kakang kaya apa? Wis prapteng tepi ning kawah Candra Dimuka. Sang Werkudara gendhong kang ngrayi panengah tuwin wragil kembar. Nalika semanten pinindeng wujuding geni ingkang mulat mangalat-alat kaya andilat dhateng Sanghyang Pandhawa sekawan cacahe. Parandene sak mangke eling-eling Sang Werkudara ingkang darbi watak datan mendha saking pangrepa, datan mundur saking geguntur. Dingkem kang netra anggendha ingkang ngrayi siga cememplung telenging kawah Candra Dimuka. Parandene mangke kalaning jagat gayaning para dewa. Sirep panasing kawah Candra Dimuka. Sesumbar lindho bumi kuncing kumaludo guntur ketup. Wah, jroning isih duwe rasa gumun atiku. Ing atase aku nyemplung kawah kanthi tingkem netraku. Merem dipet mergo aku ora kuat nyawang geni ingkang kaya mengkono. Nanging kaya ngopo kageting atiku bareng aku cememplung telenging kawah gendhong jlamprong karo kembar. Ora ana rasa panas ingkang ndak rasakake. Saya jero, saya jero, saya manengah lakuku mancing kawah Candra Dimuka. Jlamprong kula wonten dawuh. Jroning geni abang, ngendi-ngendi wujud geni ingkang abang. Iki ana wujud geni ingkang biru mawa hawa adem. Wah, iki sukma kepiye lan sukma apa? Teka kahanane aneh-aneh. Inggih kula piyambak mboten mangertos Kakang Mas. Wah, kowe sapa? Teka kowe ngadang lakuku karo adi-adiku nggonku goleki karo wong tuaku karo babuku. Kowe aja ngregon-ngregoni lakuku. Mangagung ngaturaken panuwun dene sampun paring pepadhang dhateng jasad kula. Werkudara Arjuna kembar ora nyono dina iki pun ibu weruh karo kowe nggir. Anakku, aku ibumu Madrim. Anakku nggir Werkudara Janaka kembar, aku wong tuamu Pandu Dewayana. Wah. Oh, Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu. Mboten kinten babar pisan bilih paduka Ibu. Inggih Ibu. Kanjeng Ibu. Wah. Babu Madrim. Pandu bapakku. Jebul sampeyan sing nyegat lakuku nggonku gendhong adi-adiku. Niatku pancen goleki karo Pandu bapakku lan Babu Madrim ingkang isih kudu nyaur utangmu nalika sugeng ana ing alam padhang Bratasena. Werkudara, pancen kaya mengkene kahanane wong tuamu, nanging kabeh wis ndak temoho, kabeh wis ndak antepi, kabeh mau ya merga saka gedhening rasa tresna lan rasa tanggung jawabing wong atuamu kelawan garwa. Mula ta mula nggir, iki kinarya kaca Benggala ya senadyan gedhe tresnanira kelawan garwa, nanging petungen munggo bab panyuwune aja kongsi linarap ana ing juranging kasangsaran kaya kang wis pun Rama lakoni. Wah, iya. Iya. Bongbong penggaling wong atuamu. Dene anak-anakku Pandhawa ingkang keduga bisa manjing telenging kawah Candra Dimuka merga saka gedhening ulah tapa lan ulah semedi. Satemah apa kang dadi panjangkane kelakon syukur nggih. Pun bapa melu bombong, pun bapa melu bungah Werkudara. Niat langening kalanggu anak glar pandan muncar tinon lir kekonang surem sorot etan padang ing Werkudara. Piye? Janaka kembar Pandulan Madrim sayekti ulun sumusul marang kawah Candra Dimuka ingkang wigati. Udane napa kang dadi pamotaing para Pandhawa mligine Werkudara Janaka apa dene kembar ingkang sejatine mung kepengin nyuwargake lawan Sudarma kita lan ibu kita ya kuwi si Madrim. Ulun bakal ngudane napa kang dadi pamintanira kulup Werkudara lan Pandhawa liyane, Pandu Madrim. Saka pitungan ulun kaya wis purna nggonira nyaur kelawan apa kang dadi ucap kita duk nalika semana. Upama ta durung bisa purna ya merga saka lelabuhaning anak-anak kita satemah kawasa nyuwargake kelawan jeneng kita Pandu lan Madrim munggah ana ing swarga nur kastuba nggir. Oh. Maturke panuwun Bathara Guru dene wis ngudane napa kang dadi panjalukku. Ngaturaken panuwun Pukulun. Nanging kita aja enak-enak kapienak. Kayiwangan geger saka pangamuke Kadangira. Darma Kusuma ingkang salin wujud mekar sairane wujud yaksa. Arjuna ndakna kamurkaning kadang kita mundhak saya ora karo-karuan kahananing Suralaya. Pandhawa tata gati wisraya Indriyaksa sara maruta Koko Prabu kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran, kula aturi ngracut Bramantya praduka Kanjeng Koko Prabu. Mbarep wis cukup, aja kedawa-dawa nggonmu ngumbar angkara murka, nggonku ngumbar kamurkan. Wah, pangestune mbarep kakangku panjang kaning Pandhawa kelakon. Koko Prabu, Koko Prabu, Kanjeng Ibu Madrim sampun minggah wonten ing kasuwargan. Koko Prabu, Kanjeng Rama Pandu sampun minggah wonten ing kasuwarga. Dimas kadanging pun kakang Yayi Werkudara pun kakang ngaturake panuwun. Aja ngendika kaya ngono. Kabeh maya ora kasurung saka mbarep kakangku ora bakal bisa kaya ngene kedadeane. Sedaya inggih krana pambudidayaning Pandhawa gangsal. Mboten setunggal-setunggalipun Koko Prabu. Inggih Koko Prabu, menapa ngendikaken Kakang Mas menika pranyata saestu leres mekaten. Yen tanpa mbarep kakangku nggone gawe geger kayiwangan, tangeh Bathara Guru bakal sumusul nggonku nyemplung ning Kawah Candradimuka. Apa? Ame joget kok mung gedruk lemah ping 3. Eh. Petruk ngopo kok gulung-gulung, gulung-gulung cengamuk. Wong tangane wae bundhet kok darani gulung-gulung ora. Kakang Semar, kula. Sinuwun Kresna, apa Kakang? Kakang Semar, kula. Sinuwun Kresna, apa Kakang? Koko Prabu, punten dawuh. Panjenengan menika nalindra. Menawi panjenengan menika kedangon srawung kaliyan Panakawan, mangke saya dangu saya sembrono. Menawi sampun sembrono, Pandhawa mangke lajeng dhateng sinten menawi wonten perkawis. Anggenipun nyuwun priksa. Benjang malih menika sampun caket-caket kaliyan Panakawan. Ndak kulino sembrono. Nggih. Iya. Ngestokaken dawuh ya. Panjenengan menika Prabu Sri Bathara Kresna. Titisanipun Sang Hyang Bathara Wisnu. Panjenengan menika titis Wisnu kok gojeke karo kere-kere. Tur mboten mutu. Syukur aku wis mbatin pirang-pirang dina. Kresna saiki wis ora kaya ratu. Gojek sanggon-gon. Anggepe cekakaan nang kono nang kene. Karo Bagong ijolan sandal barang. Menika ingkang marai panjenengan menika kirang dipun hormati. Kakang Semar, kula rada ngadoh kono. Sawetara iki kowe ora usah cedhak-cedhak karo aku sik ya. Wah. Nggih pun. Lah ngaten dados ketingal wibawanipun Kresna kok gojeke rupana kawan. Kula menika ngantos lingsem. Semar Caitan ora. Aku gak carane kaya ngono. Kau, weh, kau. Kowe iki ora medeni aku wedi nek karo luwing iki aku wedi aku ora. Wah, adine leren genti kakangne. Wis mbarep kakangku aja mbok gagas. Monggo aku sing ngajar Baladewa. Kowe kula sing ngajar Semar, ora ora wibawa ora. Wayang njur digebyah uyah ora. Terus dadi rasane, oh, aku senengane apa-apa gojek, apa-apa gojek. Nggih to, Den? Iya. Sekali-kali ya sing serius. Wah, njur apa-apa gojek, apa-apa gojek ora. Wah, plintenge Semar. Wah. Hahaha. Migatra. Ndoro Baladewa ki ratu ora sepelek iki. So. Ngece malah.